Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo channel Dalang Guntur sing mutur-mutur kepriye kabare sedulur, muga-muga sing pada sehat waras selamat, sing lancar sikine, sing murah, sing barokah, amin ya robbal alamin. Menanggapi request daripada para penggemar, kemarin ada yang meminta request sulukan Puspa Luluh versi almarhum Ki Sugino Siswo Carito. Ada dua versi, yang muda sama yang tua. Kali ini akan saya berikan versi yang masih muda atau tasih nem. Badhe kula cobi kathah kekiranganipun nggih nyuwun pangapunten. Puspa Luluh sekar dening anta riksa Andiase kang lintang tan amung sira mekaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten menika versi nalikanipun tasih nem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.